ya wong ramene kaya ngene iki ana apa ta iki ya Pakmu iki wis lah ya pirang-pirange kaya ngene iki Pak. Madheprana Pak ya, Madheprana kowe Madheprana teman omahe dijalan ya ngono. Lah wis ngono ya sakarepmu Islam muter-muter ngono. Aku tak salam-salam sih ya Pakmu ya. Yo jawabi bareng-bareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini kurang banter jawabannya kok. Wong akeh kok ngene kok jawabannya kok alun-alun iki urung do mangan Pak Anto iki. Ngeleh mangan iki ana wong akeh iki panganan akeh iki kok nek ngene tak tungak-tungak iki sing mantu iki. Iya rezekine akeh iki kok. Amin amin amin. Ayo. Ya sing jawabi salamku. Ya tak tengak-tengak iki berkah barokah rezekine kathah limpah-limpah iya utang-utangnya do lunas kabeh amin ya rabbal alamin. Ayo jawabin ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah iki ngetorone nang utange do pirang-pirang iki mau iki mbok wita iki. Waduh, ayo kereta mas saya iki ono aja saiki kok bengi ya mas ya. Wah masih bagus sih kok ngono ireng-ireng manis tak sun di mau wangimu. Tak uyake mas saya. Tak sun ya. Oh, ayo mas. Ayo mas do ada lunga piye mas. Tak sun sedilok ki mau bagus ireng manis ngono iki ya mas. Saya raja sawere ki mau yo nang kae. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun iki kalih Pak Takwim sampun ngundang kula sak rencang-rencang drapen iki top banget drapen iki murah meriah. Cuma wedhus siji ya wedhus siji ki bapak ibu ya wedhus siji DP-ne wedhus siji DP-ne kuwi murah meriah kok asine kok iya engko bar iki kayak musik nah yo mas musisi drum band kita goyang lagi ono pesti areng ya ratu ular nyupan dawa iki top banget yo nang iki kok pokoke matur suwun ada jangan tembak pesti ya yuk goyang aja yo foto sik cekrek ya ora krasa ya mbak yuk goyang yuk mbak pasti yuk goyang goyang gini yuk mas musisi drum band kayak musik ayo langsung wae kayak musik mas musisi drum band ratos